Kados angka 8 Brahma Kokop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan lan kawilujengan, khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Solawe kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniahipun lan batinipun, lan mugia dipun gampilaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Badhe sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajikake ta nyuguhaken nggih menika perkutut berkaturanggan ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang bertuah. Nggih menika perkutut berkaturanggan Brahma Kokop. Dados perkutut katuranggan Brahma Kokop niku perkutute kados ngeten iki. Kados angka 8 Brahma Kokop. Jadi medhet mriki kalih mriki. Unik man Brahma Kokop. Saderenge dalem marak seba Jumantaka tengasane panjenengan sami, anggere badhe medharaken perkutut berkaturanggan, badhe matur kanthi sak rena-rene penggalih. Dados para sedulur, umpami para sedulur kaya mangertos sejatine sedetaile perkutut berkaturanggan Brahma Kokop nggih. Manoke perkutute ngeten iki tereng. Iki wonten jenggote putih. Nah, lah ilate iki ilate pethak ilate. Nah, ilate nggih pethak. Ilate nggih pethak, wonten tinggal. Lah ilate runcing tapi pethak. Pupure niki enten ireng, enten kados kristale nglothok. Ini perkutut berkaturanggan Brahma Kokop. Nah, niki ulese niki kemerah-merahan. Nah, iki kemerah-merahan. Iki nek siang ya abrit. Ulese kemerah-merahan. Katuranggan Brahma Kokop. Dados katuranggan Brahma Kokop niku nggih para sedulur, diwastani Brahma niku sipate niku geni. Jadi Brahma niku tiyang nggadahi perkutut kados menaten nika niki perkutut Brahma Kokop ngeten iki nggih. Niki sipate niku jiwane geni. Lah diwastani kokop niku umpami tiyang ngunjuk wonten niku pun langsung ditelan sedaya. Namine ngokop. Lah niki perkutut kados mengaten nika umpami diparing unjukan wonten niku diramut sedinten ngoten sacepuk telas. Benten kalih limprahe perkutut sanes-sanesipun. Dene perkutut sanes niku diparingi sak cepuk ngoten niku kangge
3 hari, 4 hari sampai seminggu. Lan sing niki pamit diparingi atepus dinten benjing pun telas. Namanya diwastani katuranggan Brahma Kokop niku ngokop. Jadi perkutute niku lambene mboten pun rapet. Mengo. Nah, mengo. Lambene niku mengo. Dados perkutut katuranggan Brahma Kokop mengaten niku pamit diramut keluarga nggih gampang congkrah, gampang tukar padu. Iki diwastani perkutut berkaturanggan Brahma Kokop. Dados para sedulur paming rambut perkutut Brahma Kokop ngeten iki udah setiti sing ati-ati udah diparingi pitunjuk kalih tiyang sing ngertos katuranggan bahaya. Amargi perkutut menika sipate niku geni, jiwane geni. Jadi upami gadah napa-napa gampang amarah. Sipate perkutut katuranggan Brahma Kokop. Namanya Brahma Kokop niku nggih sipate cara tiyang niku jiwane beto ora panas, hawa panas. Lah kokop niku cara tiyang Jawa niku gedadang utawi rakus ditelan sedaya. Namanya perkutut katuranggan Brahma Kokop. Jadi sedulur anggadhahi perkutut kados menika ampun diramut dilepas mawon. Mboten asal kendel-kendelan utawi wani-waninan. Amargi perkutut menika perkutut bertuah pun asri jaman rumiyin sing pelajari nggih sampun leluhur. Leluhur jaman riyin niku anane niki diwastani perkutut katuranggan Brahma Kokop niku mergi nggih ngoten niku. Nenek moyang riyin jaman riyin niku rambut anane cerita ngeten iki amargi nggih leres saestu diparingi dahar nggih telas unjukan nggih telas lane saged cerita rumah tangga nggih congkrah, usaha bisnis napa kemawon nggih gagal amargi nggih mun katute aura utawi hawanipun perkutut berkaturanggan Brahma Kokop sipate beto geni beto panas. Dados para sedulur perkutut berkaturanggan ingkang keramat menika jenisé kathah. Brahma Kokop nggih wonten, Brahma Sulur nggih wonten, Brahma Kala nggih wonten, Durga Ngerik nggih wonten, Durga Ngungu nggih wonten. Jadi perkutut sing boten sae diramut kedah dipun bucal mawon. Nggih ngramut sing swantene sing becik, sing sae, sing katuranggane sing istimewa. Yen badhe merawat perkutut nggih tangkut sing paham utawi sing ngertos katuranggan. Tiyang Jawi nggih tiyang ngerti, Pak insyaallah. Yen badhe ngarat perkutut berkaturanggan, masa perkutut berkaturanggan ingkang becik, ingkang sae. Dados anggenipun dalem medharaken perkutut berkaturanggan Brahma Kokop wonten kapi semanten para sedulur kabeh wonten atur katane kula kirang sae yen ngapunten sak kathah-kathahipun ana wiji abang nentelane bumi kairing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin.